Wong Sorja. Antarja kok wong Sorja. Iya. Kowe termasuk mungsuhku. Edian mboten kinten menawi Pak Dicitraksi dalu menika ngedap-edapi papan jan. Sasa ora-orane aku wis meguru nang ngene Makirot. Mula titit natah mendat jiji nara menter. Kowe arep nyoba tangane Citraksi. Mula tibano mati dening aku e. Motor we. Iki Pandhawa ya dudu, anak-anak Pandhawa ya dudu. Kowe sapa? Lah kok dadi kowe maju perang? Apa kowe kepengin tak sisirnake? Padha karo